kapan udan kula susah nek terang ngeten iki gak apa-apa nek termo ukur-ukur nek kapan udan gak rupa gek mboten udan mboten mesti nek ora susah wong. Lane kula aku sik ya mbuh nang sumur ora karepmu rene. Nek udan lawangku tak inep ya ngono. Lah piye niku keblo kabeh ya aku. Tapi jeng ben nek bodo aja ditutup lawange, tetep dibuka mawon nggih. Nek udan iki kula tutup. Lah pripun? Maksude sok ben jeng bodo Riyadin. Nggih, pun kertos. Lah Tapi akan keblo kabeh niku si tiyang tenggen kula ora ngesakne kula, ngoten niku. Lah nggih mangkane nek gadah yatra, ampun dingin. Duwe kula pun omong baris mawon niki. Kula jubet niki mawon kula ajeng golek utangan tak blanja jubet lho. Dinggih blanja napa? Wong jenenge tiyang, Mbak. Tiyang niku iya nek ra ning kulawarga rada adoh, mara. Ya nyuguh sak-sake. Napa ngoten niku dereng enten ya. Yang niku danten niku nggih bodho ngalami nggih ngoten niku sampean dhewe ngoten niku. Nggih. Dadi wong tuwek niku terah ngoten niku. Ya abote niku kula.